Nyuwang Agung. Mugi ngayomono marang projeng amarto sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Rayi para ing amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna Semban kula ing Dwarawati. Koko Prabu pengayoman kula. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos ing manahipun ing ngroko ing Dwarawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Darma Kusuma. Asung pasganipun madya Yayi sampun kula tampi karya bombong bidawaning manahipun ing ngroko namung keparenga. Kula ingkang ngroko ing Dwarawati ngaturaken pudya astutinipun ing ngroko kunjung sang madya Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Prabu Punto. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing Datraya Prajeng Amarta dinten sak mangke menika Koko Prabu Koko Prabing Dorowati kawula nok-nok-nok nun inggih Yayi sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing Dorowati wonten Prajeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Punta kadang kula ing Amarta. Kresna kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Mrejeng Amarta. Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katuro. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Kresna kakangku iya. Rada beda kalawan adat ingkang wis kelakon. Bedane kepiye? Pendak-pendak pun Kakang sowan ana ing Mrejeng Amarta. Tembunge Siadi ora kaya ingkang dak rungokake titik lenggan sak mengko iki. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro jer kabeh mau minangka dadi lagak lagi-lagianing Siadi. Apa to sababe dene Siadi ngaturake basa? Kuwi kinarya tandha tata krama, tata kramaning Siadi unggah ungguhing Siadi tumrap kadang werda. Yo. Jarakan Siadi kuwi ora iso basa, ora iso ndodhok. Sarta orang ngerti tata krama dadi ciri gethek ing Werkudara. Nanging kok beda kelawan ingkang dak ruwangake titik lunggan samengko iki. Beda sing endi? Siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang. Mongko lumayan jagat kureping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembah ing Werkudara. Aja to jamak lumrah ing titaswantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembah ing Dimas Harya Werkudara. Lah kok kadingaren temen Siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang? Mengko sawise pun Kakang nampa sembahing Siadi gek-gek ana apa-apa ing bakal tumanduk lawan pun Kakang mula sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kena ngopo ora nampa sembahe Werkudara? Apa aku nandang luput, apa aku nandang salah tumrap ing Ratu Ndarawati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, mura kake tuduhno luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron menampa. Apa Siadi ora mirengake sabdaning pun Kakang, pengendikaning pun Kakang? Yen to Siadi kuwi langka ngaturake sembah kawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun Kakang kuwi jering titah lumrah. Mengko yen to pun Kakang wani nampa sembah ing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa, ning pangestuning pun Kakang tampan ana. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, mergo kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahe Werkudara, utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahe bocah enom, tangeh pangestune wong tuwa Dayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara. Mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Lho, kok ngono dinemune adil? Adile nggon endi? Ora sah ndadak tak baleni. Kowe ora nampa sembahe Werkudara, pangestumu ya ora bakal tak tampa. Eh lah ta lah, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngora. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi rejekane ingkang ora prayoga, sembahing Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggalipun Kakang tegese
ora tulus pun kakang gori nompo sembahing siadi mergo pun kakang isi wedien tono popo itu manduk lawan pun kakang neng sembahmu tak tompo kanti rasa kepeksa pengestri pun kakang tanpa nono weneh no kuno apaan-apaan tak jubui Werkudara ana paran kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono ya mergo kowe ukur arahir batin nompo sembahe Werkudara pengestrimu tak tampani ya apik ora ya ora popo mulo jeneng wis adil yalah dalah jagat paisane ngubotor wayap tur jagat Sena Kresna kakangku piye iki lho senenge pun kakang ana kene iki nadyan si adiki agal gruwal-gruwal si adiku wong dosa wong kau wong mlaha apa anane nanging tenemune ngerawit kaya jarote ngasem penggaling si adi tulus lahir lan batin Dimas sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih pun kakang ora liwat pengestune pun kakang tanpa nono mengkari ngono dadak tekan dindi pengestumu tak tampani dadekake dayaning uripku Kresna kakangku Werkudara iya prayogakno kon mulenggah kaya wis ora kurang prayoga Dimas ari Werkudara Boko Prabu nadan ingkang rayeng maduka ora pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Dimas katahipun kakang janaka tak tampa ora liwat pangestunipun kakang tanpa nono kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun kakang tanpa nono kembar niki kula pun dinggo jimat nggih kula pun dinggo jimat paripih dayana ning kasantosan mugi kasek cakno anggen jengan di kolenggah iya ya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang Dwarawati Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun duka Koko Prabu jimat semban kula menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bilih riklenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu kula nedyang rakit arata manik obro ing linangsing jong banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Dwarawati yayi kula wonten timbalan ing adawu. Nuwun sewu. Nadyan kathah-kathah pangandikanipun Nyai Prabu Darmaji, nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika mboten jumbuh kalana lampahan ingkang kelampah. Liripun paduka paring dawuh mekaten inggih. Mesthinipun kula mboten badhe atur nawala miwah utusan Nayaka ing Dwarawati supados cecala bilih kalanggan menika ingkang raka badhe keparang sowan wonten garing Amarta. Sabab sowanipun ing Raka ing Dwarawati titi kelenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi. Kula nuwun sewu. Sowanipun ing Raka ing Dwarawati menika ingkang sepisan tuwi dhateng kalwijenganipun kadang kula para Pandhawa dening dungkap angka kalih. Semunipun radi kaget raosing manahipun ing Raka ing Dwarawati. Krana menapa Yayi? Sareng kula waspaosaken paduka Yayi keparang lenggah. Wonten ing Praja Ngamarta madyaning Datulaya. Tumuli saking jawi katingal rengu pasuryanipun Maduka Yayi Prabu ewadene. Saring ing Raka ing Dwarawati keparang sowan wonten raos bombong salebeting penggalih. Menika katandha bilih penggalih Maduka nedeng wonten perkawis ing ginebeng milenging saking menika Yayi. Sawanipun Raka ing Dwarawati tumunten kula cumadong dawuh menggah menapa ta pigatosipun dene Maduka Yayi Prabu keparang lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengu pasuryan paduka Yayi Prabu Yayi tumuli kababarana ingkang Raka ing Dwarawati nedya ngangunaken jangga nilengaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Amarta Yayi Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan apan kepara saestu sawetawis wekdal ingkang rayi atur nawala wonten Mrajing Dwarawati ngwigatosipun angrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu saha ambayangi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing estunipun namung badhe
kula suwuni pepajar tumrap manahipun ingkang rayi ngamarta. Yayi. Wonten sabdanipun kadang kula ing ngamarta, Koko Prabu rawuh wonten ing Mrejeng ngamarta badhe kula suwuni pepajar. Kula nuwun pangapunten. Wonten perkawis menapa, Yayi? Menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kanalindran Paduka Yayi Prabu? Menapa wonten perkawis kula warga agengipun? Menapa wonten satunggiling nalindra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan Paduka Yayi Prabu ing ngamarta? Koko Prabu, babar pisan mboten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmestinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah mboten wonten perkawis kula warga tumraping para Pandhawa namung Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten sapta ari kelungguhan menika manah kula mboten jenak manahipun ingkang rayi ngamarta mboten ketingal ayem tuwin tentrem krana kabebeda dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi Koko Prabu. Nuwun sewu Yayi. Panjenengan menika nalindra. Mangka ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhak ing nalindra. Nanging sebab menapa ing atasipun paduka menika nalindra teka gampil kabebedung dhateng wujuding pasumpenan menawi ngantos sak mangke drarung-drarung anggen paduka menggali babakan pasumpenan menapa mboten nami tumpangsuh anggen paduka badhe ngasta bawat perintah negari ngamarta. Mila ingkang saking menika kula nyuwun pepajar supados sak mangke kula pono babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumpenan. Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Badranaya wonten anggenipun alampah jejagongan menika kala wau wonten sak nginggiling baita mboten kanthi kanyono-nyono toyaning bengawan satemah bena akarya jomplang punang palwa Koko Prabu Kakang Semar kendhang kapracundhang sareng kaliyan ingkang rayi ngamarta namung kemawon wonten kaleaning jagat gayaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya wondene Kakang Semar musna tanpa lare guragapan raos ing manahipun ingkang rayi ngamarta tumunten mboten dangu anggen kula pungun-pungun wonten saklebeting pasumpenan. Koko Prabu sanget elok katingal wonten wewayanganipun Kiai Semar Badranaya ingkang mangku sanghiwang candra katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kala wau sateman dadosaken bingung raosing manahipun ing rayi ngamarta menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa to werdinipun menika kala wau. Koko Prabu jagat wasisaning Ubadra Wayatur jagat Yayi. Ing ngroking Durawati menika kula nuwun sewu, kula ugi mboten pono babakan pasumpenan. Nanging nitik dhateng pasumpenan ingkang panjenengan lampahi, kula nuwun sewu. Impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontenanipun Kiai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapetipun kaliyan Kakang Nayantaka. Kula kang sangga kuwi kresna kakangku. Ora usah dadak walangati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta. Kang ora sambung rapete karo Semar Badranaya. Yen pancen becik syukur, nah yen tolo kedadiane impen mau. Mula kaki Kresna kakangku paringa dawuh. Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yen negara Ngamarta. Ing ana sambung rapete lawan Semar Badranaya. Yo, Werkudara. Nang yen miturut pengendikane Kyai Darma Aji, nalika Kakang Semar kendhang kapracundhang kontal kaprapal kena banyu bena ana ing jroning bengawan tumuli ilang dikedhepake satemah ora suwe tumuli ana wayangan ing Kiai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa namun Kiai Semar mangku sanghiwang candra Dimas negara Ngamarta bakal ana lakon mbuh ala mbuh becik nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahananing Kiai Semar Badranaya mula perkara iki kudu sing mrayitna ngati-ati. Sing mrayitna ngati-ati tegese piye? Yen pancen lakon iki mengko tibane ala, Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Nanging yen lelakon iki mengko tibane becik,
mbok menawa wis pinesti kuwi dadi kinodrat, dadi kanugrahaning para Pandhawa, Dimas. Wah, Kresna kakangku ya. Mila ingkang saking menika Yayi. Aturipun ingkang raka dhateng ingkang raying Jodhimati, mbok menawi Yayi sampun midhanget piyambak. Tumunten sak mangke badhe paring dawuh menapa malih. Ingkang raka nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Ingkang saking menika Kakang Prabu, kula suwun kanthi sanget. Jangan diko Kakang Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Ndarawati anenggo babaring sasmita ingkang sampun kula tampi Kakang Prabu sidhemadyaning Pasewakan Agung nalika semanten sami midhangetaken mangandhanipun nata ing Ndarawati tuh Narendra ingkang wicaksana wasis dinampi ingkang rayi Narendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma saknalika legeg jroning Pasewakan didhem datanane ingkang samya nyabawa nadyan gegodhongan tareng ngubah samirana dadal mambah kaperbawan pangandikaning nata agung ing Ndarawati pantuhu panitising sang Hyang Bathara Wisnu nadyan uti ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tresi golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare maganten wardu jare wangcana durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuriya seban bonamu apa to kang dadi darunane ora ana matan roko rangke gajah medhun saka wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel nenggih putra Kinasih Kelurahan Semar Badranaya putra Wuragiling Kelurahan Semar Badranaya Kelurahan Bagong ing wantun nyerpepeh pindha soto metarangan akarya cingak kang samya mulat mangurung bareng para kawula kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan kadanging pun kakang Dimas Werkudara mbarep kakangku apa ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara wah cadhek gleng Bagong arep ngopo sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kaget timbal ana mbarep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana, jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbal ana. Ngopo Bagong sowan? Iya, Dimas. Prayogakno anggone si Adi Lenggah. Yo, wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu kelawan Bagong mongso borongo purbawasita pasrahke marang barep kakangku ponokawan Bagong podo kanthi raharja sak praptamu ponokawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linempatna ing tulak manuk menawiwan lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami keparang aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo nggih sinuwun iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinuwun iya Bagong niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplok kendok enak banget ini kono kawan Bagong podo rarjo sak praptamu nganteram lebu cangkem mengaitunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung ya sinuwun iya Bagong tak tompo pengis tuku taman nono Bagong kula pundi ke jimat pari benda ya nono ingga santos merasa sok nirok ke suara ning ratu nge agar kula niku nek krungu pengendikane Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh, alus, lembah mana, anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe, gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus. Monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong, nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho kandhir harjo sak praptamu. Pengajenipun Ndara Werkudara
wilujeng ngiring sambi kula. Bekti kula kunjung nggih, Den. Yo. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki mung risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya, Pak. Angge kandhani. Prayoga nunggon mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Pono kawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya, ya Bagong dak tompo pangestuku tampanana. Ponongan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ponongan Bagong Podorarjo sak praptamu. Ndara kembar wilujeng. Bekti kula konjo nggih, Ndara. Iya, ya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya, Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong, nuwun wonten pangendi ngadhawu sinuwun. Ana wigati apa sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Apuren to ambok bilih wonten lepat kula nggen kula munjo atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih. Munjo atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun, biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentrengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang dulu kanu wae. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kura Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng mbangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha, niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki serkiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye mbangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok. Lho iki, lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki udu wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripakarta tata turaharja. Panjang perdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata. Cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Wo iya lali aku. Kari-kari niki
pokoknya dina di utawa tahun-tahun niki ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar, mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng ngarep pendopo nika wae sing sebo meng kula kare gareng kare Petro bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunakake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wis pokoke bapak ngonten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ah intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedhak kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok meng kowe terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake ya ora apa-apa Bagong angge ya kudu sing adil Semar niku iya pancen mengkono nggih kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong Sawana pepundhen Pandhawa. Pepundhen Pandhawa elingen utawa emutna. Gawe neneling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki, Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi gawa pusaka Ngamarta telu cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Karawelang. Ah, Tumbak Karawelang payung motho. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung tunggul naga. Oh iya, akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan wilayah DIY. DIY DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus. Kelima saldo. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa babape? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun, bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula iki ora butuh dibyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung, ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngaten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali.
dicedhaki para masyarakat. Suto, Noyo, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi, yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode. Bar kuwi mudhar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe karang kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah wong irung mati bapak wis teko. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki cocok nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem lumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki ana apa to ayo dibantu bantu ora perkara duit bantu moral ngono ya apik. Oh ngoten bantu swara ego partikel niku ya diregani ora kok meng alasane aku ora iso nyemen kok kon melu kumpulan gawe irigasi kon ngopo ning kono niku meng alasane wong keset. Iya Bagong nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ya teniriku. Mula masyarakat tresno, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake nang kraton. Sampean kok samang. Samang niku singkatan saka sampean. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten iku samang. Mula dinten iki kula sowan kemarang samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil telung pusaka inggih menika tumbak korowelang payung tunggul naga kalih pustaka jamus miang jimat kelima sada sareng sak tindaipun pepunden Pandhawa ngoten mawon pun kula tunggu pangandikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma Werkudara nggih piye yayi ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar modar ora Semar iki nek nesu bahaya e wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon nang ngarepan dodok nang pinggir omah dodok ana daya barang dodok Koko Prabu monggo bidal dinten menika Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula nuwun mampunten, Werkudara. Nggih. Kosik Yayi. Saking tumindak kowe kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani kelawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora jeraku ngerti dhewe yen to Kyai Semar kuwi panitisaning Sang Hyang Bathara Ismaya sapa ta sing ora prasa marang Kakang Semar bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nanging petungen Semar kuwi mung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lan mati jiwane kae ya jiwa menungsa mula ora mantra-mantra titisaning dewa nadyan pun kakang kuwi akeh sing nyebutake titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu nang wis bola-bali pun kakang kuwi tumindak luput
Wis bola bali pun kakangku itu minta kleru mergo isih kesandingan wadak tegesipo isih kesandingan toto lahir wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang ngelakoni keluputan. Mula Dimas perkara iki dipetung aja kesusu budhane karang kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke aja mbok ubeng-ubengke gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso, kedurungan ino lali salah apes lan mati. Lah, kuwatireng pun Kakang ana tembunge si Bagong ngene nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak karo walang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalin pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Semar isih menungso kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang karang kadempel. Ning ditanjeh kesik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gayo wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak karo welang payung tunggul naga Werkudara. Nun amit pasang Kalimantan nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenak. Bagong, sing sabar Bagong, aja banjur tumangkar kanepsamu mergo midhanger sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing isih kedunungan wadak kuwi kedunungan ino lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga mergo kepengin gayo wujuding tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus klima sada. Nuwun sewu napa atur kula niki dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak karo welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan. Kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gayo pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem. Semar niku wonge seneng rukun. Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng ngene apa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjang lupote karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Mongko Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatornya jebol ngitung umure Semar pinten abad umure Semar kok isih kepengen gayo kanugrahan kepengen gayo derajat pangkat ki nuwun sewu niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong aku njaluk sing sabar kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik ae ora iso lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan non. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek. Mboten masalah. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, Pak, kowe dikira ngene ngene ngene, kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene. Mengke nek Semar takon, sapa sing ngarani Bagong? Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing wis sing alam bener sampe naik dhewe.
Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kaya aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngoten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji. Semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang dimatiyo ajeng mangparike mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandake Semar kedulungan wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun luputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing Pakarti iso mukti ngawi bawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten nonton. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu. Sega terus mendho. Ha, piye? Mboten nonton. Pun ngenten mawon kula mbak kok ngomong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretek-jretek sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih, bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omongke A B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Ngene nganti bapak kula lapori ngonten, "Eh, Pandhawa kok kaya ngono?" Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wis abis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggrenggloso terus mengkurep dias-dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagio? Saniki raine ireng matane mletis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora gola. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak opanane. Kados pundira lampahan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kutang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meh meneng bae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna, kula wonten paring ngadhawuh. Ayo, pelupun kakang metu njaba, Yai.
ngucap kacarita nalika semanten. Wis medal Jawi iki Lurah Bagong sumawon ana ta ing Ndorowati. Nalika semanten dumadi kaelaning jagat gaweaning para dewa. Dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa ngoprak madyaning pagedhongan pusaka. Kiai Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada Katingal Gegana Tutwuntat Tindak iki Lurah Bagong. Orkudoro malah dadi ora karu-karuan kahanane kembar wonten timbalan tanpa tinimbalan tumuri maju nggon mung abiyantara ana apa sedewa Kakang Prabu kula nuwun sewu menapa Kakang Prabu mboten prisa dhateng lampah ingkang kelampah pun kakang sumurup kedadian apa yayi kula nuwun sewu. Menika mertandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Kakang Prabu Ndorowati menika boten saged kabukten krana menawi Kakang Prabu kemarang kula caosi priksa sapengeripun Bagong pusaka ngamarta tetiga Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga miwah pustaka Jamus Kelima Sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tutwuntat dateng lampahipun panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacariyos pusaka menika dadosan saking para nalindra nalindra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalmawantah apa mengkono Dimas inggih. Wah cetha yen to pengin diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin. Nanging pun kakang kuatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Koko Prabu Ndorowati piye Dimas. Aku percaya karo panakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulosoro karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga ya ngestake dawuh kembar kula wonten timbalan pun kakang bakal tata-tata lumarap pun ing Karang Kadempel nanging budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton kula nuwun ngestaken dawuh nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa. Setyaki, boten timbalan. Kaget kowe tak timbali. Gurawalan raos sing manahipun ingkang rayi, Kakang Prabu. Kebareng biji dating ingkang rayi pun Setyaki kebareng kula cumadung dawuh. Kowe tak kandhani ya Yayi. Nggih. Iki mau nggonku sawanane negara Ngamarta. Diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babakan pasumenan ingkang sinandhang dening Yayi Darmaji mekaten. Nanging durung rampung nggone padha rembugan. Babak anglayoni jujul anusuli sawane pono kawan Bagong yang pengen ngambil wujuding pusaka ngamarta katelune ya kuwi itu Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada kasinggihan mekaten bakal kinaryosana kakang Semar nggone bangun kayangan nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk aku kurang matuk lho kuwatire ngatiku yen kakang Semar duwe gegayuhan liyane mergo dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta. Lajeng wonten wigatos menapa? Nggonku matur kan Yai Darmaji ento aku ora cocok kan pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tegese. Bagong nesu Setyaki. Bagong nesu iya. Malah sajake ninggal tata krama kelawan nata ing Ndorowati. Dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne. Yen Nata Ndorowati ora sarujuk lan ora mathuk yen to Semar mbangun kayangan. Lajeng barengipun Bagong ngoyaken lur iki. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali, mengko ndak wadul karo wong tuane, mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku. Mekaten Kakang Prabu iya. Menawi Bagong berguguk mutawaton. Tegesipun Bagong wantun kalian ingkang rayipun Setyaki tak paringi purba wasesa
Kang upama mbok piloro aja nganti lara-lara banget. Ning aja nganti ana tetes sing gete. Lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Dawuh Rama Kyai. Miji dhateng ingkang putra pun Gatotkaca. Wonten dawuh Rama Kyai. Miji dhateng ingkang putra pun Antarja. Ana apa, Pak? Kok bapak ngawe karo anak-anak? Gatotkaca, Antarja, Antasena. Wonten timbalan. Ana apa, Pak? Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne nggone bakal bangun kayangan. Bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ana ing kayangan. Nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku. Terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku. Iki mau aku karo dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong. Wah, Gatot, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye, Pak? Ora ketang sithik kowe tautate dikudang karo Bagong, dimong karo Bagong. Bagong wipono kawan, nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong. Kowe tak kongkon le, cah Bagus. Bagong ayomono yen Setyaki arep mula sora karo Bagong, kowe tak paringi purbawasesa. Pamanmu garwa Baruji Jatasana. Sendika ngestaken dawuh, sendika ngestaken dawuh. Serius, Pak? Yo. Tenan iki? Yo, tenan. Nek tenan njaluk pamit. Nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikoro karo Bagong, aku ora trimo lahir batin. Upama ora didhawuhi karo bapak, nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong. Mangga to, kaya bocah cilik. Nyuwun pangestu, Pak. Yo. Tekan semono sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu. Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Ak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin. Bapak iki nek wis nesu ngedape-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Darawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe.
Nek aku karo Sinundarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Ndara Setyaki? Yo. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apa nih? Sampeyan iki lho. Konjur teko mak bedengus. Kaget aku lho. Bagong. Nun. Wareh ndi? Wangsul. Bali ngopo? Ampun nyaketen kena ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah aku lho. Aku tak takon karo kowe bali are ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Nun, blok ora. Ora blok kok takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen blok tak jempalani Bagong. Mangke yen to, niki masalah e napa kok ngerti-ngerti dijempalani. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret ing kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalah e napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, leboke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ora iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndarawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndarawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lah kok ngerti sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi? Ora sampe takon salah-salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesu-nesune karo Koko Prabu Ndarawati, mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndarawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh, Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomong ing Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kaya aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndarawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, atur nek kula bangga, darang bungi. Nek kula pasrah, kowe tak buntu. Oke, wis ben modar nang kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu nang cangkeme Sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon larone apa mergo aku iki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu nang cangkuku. Aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abel. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki, Den. Cacing yang kepidak menungso ngolet ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ida. Mongko cacing ki ora ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro e masuk angin tak goleke tamba, suntik tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe. Apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki? Aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara paku, ora manut terus Setyaki gene marganing patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mesti coba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo.
mati dening aku. Mangga ta. Jigur keneng terus aku. Nah, semua tak tendang ayo meng sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mate lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput sencake bungae ngantem karo aku. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren, maju rene. Jalu tak ajar, jalu tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning sateruse aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki, penano neng kono. Nek kowe areng ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Bekas copet e. Ngres entuk copetan lek mlayu iso slep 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 slep. Ora iso konangan uang e. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndorowati karo Karang Kajem wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Iya, nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar Sencake mriki ketemu Linmas. Modar iku lha, Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Kowe iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Emat ke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelih. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekam. Yo tu jatahmu. Engko tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Ndu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu wae, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wes. Wes mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean apa? Lho, kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajek to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa kenging ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencake iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus? Ngene. Aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ra tak ewangi. Serius?
Lu tenan malah ora ming aku Kakang Garojo Kakang Anturjo. Kabeh do ngiwangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok golek ileng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kuwi. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki ning kene tenguk ning ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, leg cengelmu iki, Gus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwa e, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon leg laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wes ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira majelis dhek ora trimo, omong aku ajari, omong karo Kakang Garojo ya ben diajar. Omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah meng pipihe. Meng pipi iki ra apa-apa, cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya, iya. Tantenane kene, wah geleleng nggih aku arep sumbar. Tak medeneng iki? Iya. Malah kerik. Ra apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah ngatur banget ora. Senjake tekan langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndoro Antarsena, Ndoro Garkoco, Ndoro Antarjo. Ndoro Secaki diajar ora. Ampun, ampun, ampun. Woi lah kae. Niki kono apa mlayu-mlayu niki kono apa? Oh, kaya apa? Iki apa ning irung barang? Ngosek-ngosek Ndoro Secaki kok kaya latihan gestrek. Kene mandek kesel. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manut karo aku, Anggir Antarsena. Hooh, Mak Cilik. Anggir Garkoco. Iye, Paman. Anggir Antarjo. Iye, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo kok kayane ana masalah karo Bagong badhe kula rampungi. Yo dilampungi. Rampungi gong nek ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau-mau saiki. Mambu-mambu. Keri-keri. Mau-mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temlekan. Ya ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suara paku. Wis gawe wirang Setyaki gereh margane patimu panggal tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, Nggir, apa Mak Cilik? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antarsena. Sing mbok jotosi Kakang Garkoco, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi sulih Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Gil. Jaran mriku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing dudu-dudu ya aja Bagong. Antarjo, Antarsena, Gatutkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Si Dora. Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdi kule. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula ana wong sing arep gendak sikur karo Bagong, aku ora trimo. Semono uga Kakang Garojo Kakang Turjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong, nek ana wong sing arep ngantemi Bagong,
mesine do mbelani ora trimo Bagonge tukang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijoto sisak pinake dhewe. Apa nek kira-kira mak cilik ora tegel jotosi Antasena Gatotkaca Antarja dicoba wae. Jajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Yo coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki berkali mati Bu. Boten dereng aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki, ha? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya. Yo wis. Yo wis piye? Yo wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula soro karo kowe. Tapi ya kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata. Pukul batu kali. Pukul gundulmu. Rasah nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Ning sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Makasih. Yo padha-padha. Beres pisan. Lah yo. Jane beres kowe geng ndang bali ana Pandhara bapakmu ora usah adul-adul yo gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garwaca Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka telu, tumbak Krawelang, payung tunggul naga, kali pustaka jamus jimat lima sada Ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Mbak Krawelang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada kok tanpa kenyana-nyana kok kaya melu lakumu go kula ya ora ngerti kok kula ora nggawa besi berani lho iya kok iso detekan kene lho ning ora memper mergo kowe tak kandhani yo pusaka telu kuwi janjane ora pusaka ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono ratu sing digdaya kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis rasane dadak wedi. Pusaka telu boyong ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih. Lonten paring adab. Ora mati nduga mono. Lah kok dadi Setyaki malah ora ngetok. Monggo tak utus supaya nyandhet kelawan lakune Bagong. Lri. Arjuna, lonten paring adab. Rasaku kok kaya ora kepenak kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku tak munggah ning kayiwangan bareng Paduka. Aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Niate Kakang semaniki mau pancen lahir batin libakan balung kayangan. Apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggalihing Kakang Nayantaka? Ingkang darbe niat ingkang ora prayoga. Mangkaten Koko Prabu lajeng ingkang rayi. Sawetara wektu tunggu ana ing kene. Mengko sawise aku entuk pangandikaning Wang Jatimurti aku bakal
nemoni kelawan sira Yai Arjuna Koko Prabu Sembah kula ing nderekaken Jengkar Paduka. Iya, Yai Janaka. Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kaneka Putra Perkencong Waru Doyong Pak Pong Buk Bolong Kali Codi Sopo Singgawe Pun Api Di Milo Kaunas Kayiwangan Mboten Kartos Padatan Satemah Karyo Geger Sangganing Poro Durandoro Menika Mboten Panglingkat Disowani Pun Kresna ingkang abiyantara ning ngarsanipun ingkang rayi kakang. Ah nggih. Menika pun sukma wicara ingkang abiyantara mongko kanthi badan wadhag. Tumuli kanthi balana di menapa pigatosipun kakang Rudha kasinggihan kasekicak nulenggah. Ah nggih sampun mboten kirang prayogi. Kresna padha kanthi harjo saprapta kita nggih. Tansah nenging kawidadan niring sambi kala sowan kula pukulun. Kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Nyaya Kresna ulun lompo. Akarya bombong tiyas ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ning kasantosan pukulun. Apa to kang dadi darunane dening jeneng kita suwan ngabiyantara. Mongko tanpa tinimbalan pukulun. Ing sepisan kemarang ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Namo kepengin sanget kula nyara widhekaken dhateng gegayuhanipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar. Anggenipun lumantar Panakawan Bagong nyuwun ngambil pusaka tetiga negari Ngamarta, tumbak Korowelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kinaryo saratanipun Kakang Semar badhe ambangun kayangan pulun. Kuwatos ing manahipun ingkang putra ing Darawati ingkang mayahipun Kresna. Tembungipun Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan menika menawi sak mangke ngantos Kakang Semar menika wantun ngembari dhateng pangwaosipun Kayiwangan srana anggenipun badhe bangun kayangan menika menapa mboten nami ngasoraken dhateng asma Paduka Pukulun wonten ing dungkap ing ngangka kalih Pukulun Kakang Semar menika nadyan titising sanggiwange semaya menika tasih kadang werdanipun Pukulun Manikmaya. Ewadene wujudipun Kyai Semar menika wadhag tegesipun jalma wantah ingkang tansah kedunungan raos tuwin kedunungan wewatekan inggih menika ina lali salah apes kelawan mati kuwatos raos ing manah kula menawi anggenipun nyuwun ngambil pusaka tiga negari Ngamarta menika tumunten dipun ginakaken pakerti ingkang boten kirang prayogi duh Pukulun menapa boten damel banger bacen asmaning Kayiwangan jernyatanipun Kakang Semar menika ugi geneping para Jawata. Mlenging saking menika Pukulun kula nyuwun dhateng Paduka Hyang Adi Pukulun. Keparenga anggenaken permana jatiane dipriksa dhateng gegayuhanipun Kakang Semar menika Pukulun. Kresna wonten timbalan. Kulun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene jeneng kita wis menehi asarta munjuk atur kelawan panjenengan ulun. Nggone Kakang Semar bakal duwe gawe bakal mbangun kayangan ing mengkono ndadekake banger bacen asmaning Kayiwangan. Mula Kresna gandheng kuswa lawali ulun tansah duarep kelawan Kakang Semar turta ulun tansah kawirangan mula babakan Semar jugar lan mbuyane nggone mbangun kayangan ulun pasrahke kelawan jeneng kita kemarang Paduka kinarya nitik yen to Kakang Semar iku lair lan batin nggone mbangun kayangan apa ora kita kudu bisa ngiri godha kelawan Kakang Badranaya. Mula panggiri godaning Kakang Semar ulun pasrahke lawan jeneng kita Narayana. Nono ngestaken dhawuh. Lajeng para Paduka muduna ana ing jagat ulun paringi palilah kita ngganggu gawe kelawan Kakang Semar nggone bangun kayangan. Nono iki ngestaken dhawuh Pukulun. Gandheng sawontar waca dhateng Paduka Hyang Adi Pukulun kan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kresna wayah ulun ing Darawati. Palugon lagune lekas lukita. Lukita linuting kidung tong kadung katereng namomong memangon manah rahayu wong
Permoni, kula wonten timbalan ing adawu kulun. Aja wedi kangelan. Ketapno Purwadya Bala baju barat kabeh kinen lumarap ana ing Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel. Aja nganti padha nayogyani Kakang Semar nggone bangun kayangan. Yen perlu jiwa ingkang resik, jiwa ingkang suci, tumindak ingkang becik ing ren kiblate supaya tumindak kang ora prayoga. Nonon ngestaken dawuh pukulun. Lajeng dilanono kula nyuwun mamet madal masilan tumurun wonten madya potong tapakan sanding Purwadya Bala. Iya ya sing ati-ati permoni aja kaya bocah cilik Bathari Durga. Barang kula cumadung dawuh Arjuna kula wonten timbalan prastawa dawuh timbalaning Iwang Pikulun Manikmaya pancen pun Kakang ing kinarya niti priksa kelawan niating Kakang Semar apa pancen lahir batin bakal mbangun negara Ngamarta apa pancen mung kepengin kembali marang panguwasaning para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten nah menapa mboten badhe ngleling semi ngatasipun paduka menika sami priksa Bile paduka Kanjeng Prabu Ndarawati teko Girigodo dateng kejejang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka. Janaka wonten timbalan. Aja wujud nata Ndarawati lan Arjuna keparang paduka yen pancen si Adiwasis maraya tututana kekarepanipun Kakang. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Tata katewi sraya Indriyaksasara maruta Janaka wonten timbalan Kakang Prabu wis wujud kaya ngene aja nganti walang ati rasam ayo kaki tututana pun Kakang kowe arep wujud kaya ngapa Janaka wujud buta apa dasarmu kowe wujud macan menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tartemtu gegeraken sangya para kawula Karang Pradesan kanthi cara mekaten mboten tumanjem manahipun para kawula menawi badhe nyengkuyung Kakang Semar anggenipun bangun kayangan yo aku tak ngambah dirgantara kowe nasak oh Karang Pradesan Karang Kadempel iki monggo kula dherekaken Kakang Prabu wonten dawuh Pandya Bathari Pandya Bathari wonten timbalan Pandya Bathari wonten timbalan kabeh para wadya bala rak wiji mbaka siji saka ing dandang mangure baju barat kabeh wae
dina samengko kowe tinimbalan supaya lumarep ning Karang Kadempel. Ngerti yo? Yen to Kakang Semar bakal mbangun kayangan. Monggo nampa ngemban dawuh timbalan ing Sang Hyang Jagat Kirinata kowe karo aku kinen Girigodha kawula sak Karang Kadempel. Aja nyarujuki marang apa kang dadi gayuwaning Kakang Semar. Sranane susupana jiwaning para kawula sak Karang Kadempel ingkang becik gawe nolok. Ingkang bener gawenan luput. Ingkang wis bener keblate, ingerna keblate ya para baju barat. Wadah. Lajeng pangkatipun Purwadya Bala Mbincang menapa? Ora ketang sambung apa Rajala Lintang tu mulya mangkat dina iki. Nun ngestaken dawuh nyuwun pamit pandya badhari. Sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar yo mung sejatine bakal nanjehake Kakang. Nanjehke perkara napa? Pusaka Ngamarta katelune, tumbak Korowelang, payung Tunggul Naga, lan pustaka Jamus Kelima Sada uncat saka pagedongan pusaka. Apa playune pusaka menyang Karang Kadempel? Sejatosipun pelajaring pusaka ngetutke kalih anak kula Bagong. Tumunten sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sak mangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa. Ya to yen pancen kaya mengkono Kakang, aku ngaturake panuwun lan nedha nrimo. Sarta uga ngaturake sepira keluputanku diagung pangaksama. Dene meh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Koko Prabu Indrawati Kakang. Mboten napa-napa. Ning sing bagus gegayuhan kula menika mboten gegayuhan kula pribadi. Niki kangge negara Ngamarta. Nganti kula rewangi kaya ngeten iki merga gedhening tresna kula kaliyan negari Ngamarta. Pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae. Embanipun kados wonten ing kayiwangan mboten wonten raos regejegan. Mboten wonten raos memungsuan. Wontenipun namung raos mat sinamatan daya dinayan. Kadidene gesang wonten ing kayiwangan Ndara. Ya to yen kaya mengkono punta sak kadang bakal jumurung kersaning Kakang Badranaya. Matur suwun, Den. Semareka Den Prayetna. Samurires eka balik. Titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Yen to pancen kaya mengkono kelilan ana sawetara wektu punta lan Werkudara bakal cumondhok ning Karang Kadempel. Menika langkung prayogi Ndara mi. Ora trimes sanggrah wonten wingking mriku Den. Kang ya Bala Pandhawa ya gumulung. Thank you.
mereka ten prayitna semore reseko bali titiyane gandayane trisanya purnama sasi ingah lancur-lancur pendowo iya kek aku sing sowan iya Kyai Semar aku sing sowan iya Siwana Yantaka aku sing sowan enten apa Gus gandeng kepunden ku Pandhawa Siwa pun to dewa rawuh ana ing Karang Kadempel kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ana ing Karang Kadempel apa sediane kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa utamane kabeh para putra mligine aku Kakang Garut lan Kakang Anturja pun samapta ing gati sawi goyeng diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya matur nuwun Den Derek bingah kula. Nala gareng Petruk Bagong dalem Pak piye Pak? Daramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih, Pak ngestokke dawuh. Den kula titip Karang Kadempel. Tentrem lan botene saka sampeyan lho, Ndara. Yo, manut karo kersaning Kakek Semar. Ya iso ora apa-apa karang mbangane dadak diseseke. Kesel ya awake. Heeh. Dipun sekecaken nggih, Gus. Iya, nalo gare wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung bapak mboten wonten, kula arep sampeyan karo Ndara Karta Candra Antarja jagongan mat-matan bebasanipun wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Aduh kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Apa ring bedak-bedik? Bedak-bedik ya apa? Bedekan, kuwi jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong yo apa ora. Iki encah 6 cukup lho iki. Ya, ngene kula buku tumbaske alate. Ora sah. Enggak, moh. Kok wis tak goleke cilik ngono. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbok yo sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-kelap aton lirikin sanging ngerisang mawe gandrung ngeramyang balaning sang Betari Durga wus manjing madyaning Karang Kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawut sigro manjing angganing sang Antarja nalika semanten dadya malik watekaning sang Antarja nyaut sang Garuda Coli narak wani kagiat sang Antasena wau. Reng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki ketoke Karang Kadempel ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Anturja ora ana apa-apa kok greng kaya buta nyaut Kakang Garukaca. Weh lah ditulungi den ah mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak.
buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngerti-ngerti ngeruh kaya buta nyaut karo Ndara Gatotkaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora, aku ora ngopo-ngopo ya, Rek. Bagonge sing ora ngalamun. Ah ora tau ngalamun, ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas aja. Rasa wong ngalamun sing werna-werna nek nganti Tru, weruh ora kowe. Weruh apa? Clorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek clorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh brojo. Kuwi santet. Mula ngati-ati, wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan, aku ora kok reng. Aku ya ora kok aja nganti kok ya. Nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe, mati dhewe aku. Wong, loh, wong. Sambatoy ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulo soro dhewe ke. Woi ladal. Dimas. Karang kadempel ditekani jim setan mriprayangan. Ora pangling balane Bathari Durga. Aja ngalamun Kang Dak Kang Slupan jiwaning iblis ya Dimas. Gong gong eling le eling. Gong sadar le. Waduh demet apa ya yuk nyedot-nyedot barang ini. Gong sadar. Iye lek ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demet iki wedeni mung karo mambu sing ngapek. Iya. Diten ono. Nek ra nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kowe nek rung nganti metu rung arep. Lho kok iso ora gereng. Tru. Mambu banget lho, Tru. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Dan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang e. Kebangetan kok iki, Tru. Ngati-ati lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh karang kadempel kawulane akeh sing padha Kang Slupan mesti dis tibani karo daru beksi wisa racun. Mbok sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Ha, aja ngalamun. Wah, ngati-ati pokoke. Ya. Tru, pripun Ndara? Gong, Nun. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak-dampyak lakune ing demit setan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat terus. Kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo, Gong, ya.
kinsang kanjeng langit kelap-lapatun lir kinsang ing risang mawe gandrung pak sampeyan ora nyawang karang kadempel kok pak karang kadempel piye toto lahir pancen tentrem ning batin kobong karang kadempel kobong kenapa ngendikane Dronto Sena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak karang kadempel iki mau Drontorjo kang slupan dilingke karo Dronto Sena Bagong kang slupan aku sing nglametke Dronto Sena dawuh karo aku bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit. Apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Kowe engko nek ketemu demit, kowe ndonga teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko demite kobong. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Iya. Gong, dabalke. Siap. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ah, wis ngono kuwi. Teguh yu, ayo le. Yuk. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Bagong dapalke. Teguh nang gone slamet. Piye, Pak? Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Goblok. Mantra yo ora dibolan-baleni. Ora ana kekuatane. Teguh Yuwono slamet. Slamet adine Teguh. Truk. Aku ajari, Truk. Ora apal-apal kowe Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka lor. Ora. Kersane Gusti. Saka kersane Gusti. Dabake. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet Teguh karo Yuwono Slamet. Ayo ndi wong karang kadempel. Udus. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Halo. Mudiar mandi, Bapak. Ndi wong karang kadempel. Udus. Mas Teguh. Teguh Yuwono nang gone slamet. Slamet utang karo Teguh. Saka kersaning slamet. Duh. Cocop bumbu mamu. Truk. Aku ora apal, Truk. Teguh Yuwono slamet. Teguh Yuwono slamet, slamet nang gone Yuwono. Cocok bun-bunamu. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersane Gusti modar ora kowe. Weh, Teguh Yuwono slamet slamet saka kersane Gusti kobong awak. Wujuh. Teguh. Go Teguh. Kowe nang gone Yuwono. Goleki slamet slamet saka kersane Gusti. Wulu. Modar weh. Kobong awakmu weh. Do melu golek demit. Apal boreng Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning. Teguh Yuwono slamet slamet. Teguh le. Gah aku. Kang apa rek? Kuwi lho. Teguh Yuwono slamet. Ora to ya ora tekan kuwi lho. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Kuwi lho. Gong, kene rampungane kene. Teguh Yuwono slamet slamet. Wah, demit iki. Liyane kok kon mam sosis. Teguh Yuwono slamet amot ya ora kowe.
Tuh gak pake gong, ah cokot sih san. Tugel sih dahi. Kaya ndoro Gatot kau saku, pancat pun dahi lah, tugel sih dahi. Kui, dimban ke patul, ojo. Dimban ke ora. Mati lah. Eh, sekarmu lah. Setan yang dintio kek banget deh. Wadus! Ada apa? Setan yang medeni gong. Apa? Iya. Weh, laiki sing mbok menawa jenengi kuntil anak. Loh, kuntil anak kok guyune kaya seniman. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono selamat. Truk. Aku lagi weruh demit iki ana raine loro. Apa? Tenane gong. Wah, domongi kok sing rai dhuwur wedok. Sing sijine lanang. Kok iso? Wah. Godek wae simbar jajan. Tadi duwe ya? Ya, ya. Karo ndonga, ya Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat saka ring Gusti. Tara. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarapa to, Pak? Iki Gus Sembrono, iki Gus Sembrono. Teguh Yuwono selamat, selamat saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh Yuwono selamat. Ah, iki ngopo kok nyok? Nyok tirung kuwi ngopo? Gemes ya aku. Saentuke lah. Ora wani nyokot kono ya nyokot tirungmu. Emoh ora jero ora. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Arep apa? Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis di pangani karo demit pirang-pirang kok. Kowe yo oleh mempeng lho. Teguh Yuwono selamat. Sama saka kersaning Gusti. Aduh mati aku, aduh. Piye gong, wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. I lho kaya ngene, ora apa-apa wis ben nang kene wae sana sapi piye nang kowe. Wis nang kene wae. Rasa piye-piye nono. Bagong kuwi os. Jenese ora jamak-jamak nanti kono. Meso ditadrai. Eman. Dapure ora eman-eman. Nek karo kok ngono ora. Teguh Yuwono selamat selamat modar kowe. Khusus kowe tiba pisan. Teguh Yuwono selamat selamat modar kowe. Rasa tak ketokke ndak. Teguh Yuwono wujuh edan iki. Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti. Wis. Tru. Demite nggo selang. Demit tukang nyirami maning sajake. Teguh Yuwono selamat selamat sosaning Gusti. Teguh Yuwono selamat. Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono ek mutiar kowe. Kapokmu kapan? Kok gak pake reng, tak ukel.
tapokmu kapan modar pokoknya nek tau ora. Oh, ah, oh. Mak cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo mak cilik, nek mak cilik arep gawe bubrah kegayuaning Siwana Yantaka, mak cilik kudu mentolo karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karang Kadempel, Bapak Kiai Jodipati wis rawuh. Apa mak cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampean ora ngrasake jaman sampean kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentolo mentalane sampean kuwi arep bebeda gayaning Siwana Yantaka. Nek ngono pancen mak cilik iki ora ngerti tresno asih karo kakekne Semar, ora ngerti males kabisiane kakek Semar. Terusno, monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep gawe bebeda, bebedanen Semar Badranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa mak cilik. Wah, ha. Sena piye mergo saka abot-abote Koko Prabu nggone nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna wis aja tok penggalih mundur nyawiji karo para pundhen Pandhawa iya nggir bocah bagus. Mareka den prayitna semoriris semoriris eka balik ditiyoni gandayane ing Semar. Sapa? Dekya Kala Jajal Werka. Jajal Werka? Ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta olehmu dadi buta ki rung suwe. Wah. Lha dadi kaya mengkono ucapmu iya. Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapakke buta sing gedene semanten mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi. Perkara niki dirembuk. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin bumi langit dadi paseksen Semar ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten napa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten iki sing dadi nyatane. Nek genep setahun rong taun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lha niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan-dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Dewa Bathara Kakang Semar pancen ora tedhas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Ha, matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karang Kadempel sampun?
Werkudara. Iya sampun. Menyang endi Kakang menika mlempak teng pendopo Karang Kadempel iki ana bodo. Wis rasa kakehan gunem sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadya balamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kula wargaku sing nang kene, sanak kadang mitra kawruhku sing nang kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kula wargaku sawan kene, kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Daya wis pertingal padhang Ndara. Mugi-mugi kelampan anggen kula mbangun kawula sakwetahipun bekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Inggih, Kyai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika nawi wonten lepatipun diagung pangaksami Sura Sudirajaning ingkang ratswa berasta teng kapingulah Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu ing samya pinanggih. Suminten bakul tilo cekap semanten cerita kula dalu punika, Ndara.